tutup angda tutup rupa wah adik to cengkok ayo ben to iso cengkok bebas ya amung ati pawit ke lagu senengane karemenane almarhum Ki Seno. Heeh, mulane yo awake dhewe iki yo kudu tansah ndongake panjenengane muga-muga tansah tentrem ing alam sengen sani desa tetap setia serta tetap tresno cahayu mencak elun toto trap silaniro naniro kale astaniro kale pisan yang ngandika makawe obronto ngandika magawe pranta ong sanjaya dalu araras kabira kang lintang kumadhep tresti sonyo tengah wengi lumarang kandhaning puspita ka jwaning pudyanira wong sang dwicara ambreng swaraning madu bronto manungsung sarine kembang Arko kumanto sing dalu jroning ratri dering wonten ingkang kacarita amung sang jiwang meratung gewati ingkang jedul saking brang wetan kalian megosarto gunung-gunung para ndringkang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamanti pandi wasane mau khusus sewanjine wis ngancik goro-goro alun
Nandang sepas layan tanopama deko semen wah kudu ngono kowe ya tan kendhatan sah ce wis mungkin dia sampe aro cae kena cara jaru lah kok nganggo gereng barang sing penting tibane siji wayah
jari kowe nang laya lambah lambah kula Jawa lambah rawi busing tenan toreng rawis ngriyane iku sing seneng awake wis. Ayo iki tenang keselenan gitu. Iya. Ora suwe. Latrangke Mas. Bapakne dole wus teko. Ya pamendutan seko Bapak Sutoyo ya wis dipinangkani iki pokoknya aku nembang dhewe wae ya ora apa-apa ya coba Mas iki mau wis bareng-bareng jenang kula aku tak genti saiki nembang pelok barang weh rujak jero iki sing arep tak tembange akeh jenang kula wah lali. Mau wis rujak jeruk saiki arep nembang jenang gula pelok barang dintingi Mas bawane kekarane wong akrami tutup panda tutup rupa weh
kita cengkok. Ayo ben to iso. Cengkok bebas. Ya. Amung ati pawit tane ke lagu senengane karemenane almarhum Ki Seno. Heeh, mulane yo awake dhewe iki yo kudu tansah ndongake panjenengane muga-muga tansah tentrem ing alam kelanggengane. Heeh, yo luput pisan. Luput pisan. Kenapa pisan? Yang gampang luwe gampang yenang yenang ngel sik ning semute angel ka langku eng tan tan kenote numbas harto ya sapa sing nembang aku dhewe wae ya aku seneng lagu iki nang omah sok karaokean YouTube wae lho wae ya akustik nang kamar dhewe udan-udan wah penake hawane. Jeneng kula kowe aja lali marang aku cahayu piye nandang susah sapa sing ngancani. Samono koe tetap setia sarta tetap tresno cahayu turung nate gawe jiwa ngenang karo ngilu ning saiki bareng mukti koe kok jur malah lali marang aku cita so terus ngajak patu jongono jongono. Wah adele penak truk penak amane ya nek ya niki tembange sing alus-alus ngene iki ayo cocok aku cocok ya aku sing biasane senengane dangdutane iki seneng aku langgam oh ya terus ketro ya apa kowe pancen ragelingan jamane dek biyen do cahayu siji meneh bunga susah padha dilakoni
panjenengane nandang susah sapa sing ancani lagu apa kedung ayo iki penghayatan kaya oh ngono to ha iya iki berdasarkan pengalamane sing ngripta lagu oh ngono ya ora pengalamanmu ora aja ngasi sing ngono ayo sing langgeng terus aja piye telek ayo ora sak dilungokke kowe ya siwak e kok. Ayo ora apa-apa. Apa kowe pancen ora kelingan jamane dek biyen dong cahayu kowe janji bunga susah ada dilakoni weh siapa itu? Biasa Bayu Tabung wah stok nae ya kae can multi talent ayo mane kae luar biasa lho kae ya le nek biola apik iya ngreblap ya wah marai ngantuk iki aku ngantuk mau iki jane iki aku nglentruk ngene iki ora mergo aku kesel ki ora ning ngrungo kerbapane kuwi lho ayo iya to yo meng nek saranku ki karo bapak mbokne iki kuwi kok aja diweki pakan kerupuk wong maneman suarane ayo ayo aku tak nembang genti to oh ya diwalik pelok sing sijine ya iki karyane almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono oh ya favoritku ya angenteni nah ya to mulane kuwi dindinge mas langsung ke bayi udah gue kepean sih aku rada lali ya ini ini lagu senengannya ya lali oh ya matur nuwun wih kita anteni udah anteni hei nanti iki lo aku ngenteni tak kamu keleru ngenteni timbule sih saya lo lah itu beda di orang baca ini nanti yang bener
aku ngenteni tekamu kaya ngenteni modulne wahyu janji moten sasu mimpen jroning kalbu doku sumo babujan tak jaluk citra janji amung sira wong ayu kang marati amung sira dadi ati rina wengi aku tansah tangan teni muka muka tetap potan sasu sing nembang iki kakung ah diganti dinok ya ora apa-apa ya wong iki sing misal iki sing nembang ngesemplok perumpamane jadi kan dhek seneng wong lenang ya karepmu ya tak ngombe sik ben rasrek urip ya perlu ngombe ya jare urip mampir ngombe ya mula siwak kuwi dipol-polke le to ngombe aku ora judul awakku kledang kledang kae teko pranyata janji aku wi latihan tembang ngene iki wae ora masalah. Iki jeneng kula cakepane ana. Ah iya, komplit. Sinebut pahlawan putri. Ha iki dipeloke apik. Ya kowe wae ora apa-apa, jajal tak bawane. Weh, kowe bagi aku. Ya ora ngrungokke le. Jajal pas laras ora. Weh, pas wae aku iki. Cilik aku kuwi nyocok-nyocoke. Anu wae slendro wae. Belok barang gaya. Sinebut. Bu. Kok dadak aku gua awetengku kuwi kebek tenan orang. Sik. Jiji rawa tenan iki aku masuk angin iki kan sinebut panglawan putri mbok suaramu kuwi sing apik dasare suarane ngene iki ra bening kaya suaramu ra bening kaya suarane Petro ya terima-terima ya Sri Huneng Mustika Tuban
kan ora angel to musik iki dasare iki jane iki cah infeksi larasan gamelan kok putra kanjeng sura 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 susu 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 ra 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 sura sura sujudak angan ucaku iki wis kon dadi bidan nang puskesmas wae kono kuwi tak ora usah bawa wae isa kene sura isa ta ora ketang luke ngarep elek iya lawe wah antep ngono antep wong ora turu pirang-pirang bengi iya to oh yeah weh arep ngeben apa arep bawa ta takon dok prenggung dwacana kara bebela bebela ngisar ngisar ora tekan bebela bebela wirat mohaya sepira orang bebela wirat mohaya bebela wirat mohaya wah lambene jan ora iki ora lambene pita suarane nek lambene mono apik nyatane iki cangkemku ya jembar suarane ya lumayan kok ya wis aku wae ra tan wurung sri uning gugur tan wurung sri uning bubur gugur bugur dadi dadi kusumaning kusumaning bangsa malah kaya wong masuk angin wah aku masuk angin bangsa tunjung mandrate lambene ra esok awan neng ngoma wis ora krasa dicakepan iki labu tresno lan sebaya pati marang raden Wiratmaya Oh,
to apik tenan. Nah, yo, apa nah iki reng anu, iki kadung tresno, iki wis rong rampung kok. Bodho, ra wo yo dirampung kok se. Sri Gunting. Ayo. Tresno ning iki. Kancane genjeh. Lah iya. Apa le arepan ki anu ki wangsalan tawas pita. Wiki ki apa wiki? Wah, gendeng iki wong krawitan padake. Wiki senengane kok aneh-aneh ora. Goleki tembang-tembange. Heeh, tembang-tembang ning halaman ya. Iya. Goleki wae. Oh ya. Pokoknya sing diapali wae. Oh nek ora apal ya ora. Yogyan nira kang para prajurit. Lamun bisa. Nah ngene iki suasana ngene iki ki anu reng. Apa? Sing ngrungokke lho tanpa ndelok langsung ki wah iki pancane sing apa suluk ngono ki wayu wong. Didelok kenyataane matane jembar, cangkeme ambu. Nah ya kowe-kowe ra. Nekone kowe. Lamun bisa samyang lan. Caneng urung kangen kangen wong kangen ngene rasane awu ya apik dislendroke apik iya rindu rindu wong ayu kowe tak tunggu gedhe kaguyu ora ora iki ngene nek tembange Parjo lho piye Parjo kuwi kluthuk kuwi iya Parjo kluthuk iya nek nembang pitung sasi lawase nggonku ngetengi larak kaya ngopo pitung sasi mbuh ora dilanggampe wae ya iya petrok nah mau wis bar aku iya kowe tak operke sindane kok ora apa-apa penak dhewe do tak kepenake to mergane aku ngantuk nek ora tak selenge ngene iki iki ben tegas iki aku mbangane engko mayang turu terus iketku di sumpel kerdo snack baik lancar ya pitung sasi lawase nggonku ngenteni wong sliramu wong ayo tak ganti ganti rino wengi mung tansah tak impi-impi jroning ati kangenku setengah mati jenang kula ya dekno maca lali kangen wong kangen ngene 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 rasane
kan dangen tocem iki sesuk nek ora cepat-cepat tembolong nggo ngopo wayang kok keperluan aja ngono kuwi gak sritinan ning pasiwaken ter kaya dalang dhisik ya Kang tenan dhisik iki tetep kudu ora kena ngempet ya soalnya dhisik iki sing ngepen ke soal kesehatan jaman saiki ya kesehatan kuwi saya peralatane saya canggih ya suntik iki kepiye carane men ora lara sing nyuntik wong wedok ayu oh ya. Aku di video nih sih tane. Ah, kaya sing media kuwi ngapa? Kuwi nek injeksi vitamin ya lewate kene. Ah nek aku lengan kene. Wo. Oh. Gak pinter deh sing nyuntik kon sing ayu wae. Wah iya. Sok ngono kuwi lho nan. Iya. Sapa? Eh kok sapa? Apa nek iki? Ayu karepmu kok areng iya. Iki karo wis jam apa iki jenenge wis jam loro punjul jane ayo ora apa-apa wis ayo sowan bapak ayo iringane sing ngelenyet ya dilakoni wae di apa jenenge patetan wae ya Yogyanira anu Mas Slendro Mas nong. Oh, pas to cangkemku karo gamelan. Iya. Iya. Katurna wae to, katurna. Iya. F G H I J. Lambene, Pak. I angin nami tetile aromaro kumarapa jarang sahari koror neto kakiri kiri orek bumi prakampito sedo lemang ambak ambak hutan teresawor arahan ngarane ngajurit kong maguru kongso tetekat yo putula ora panjrit ing durangga SD para kata ingkang tojo layu sabit noto tilamon katututan
lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya ong prangacampu samya matelik lerdadet wilateng koto kanyuanggung mangun sang niti bencang sang aji ladinya ngetali wuwos oong tersta surawi longgo kaya buta singa brekil pasti jonggo dendanya mangambak boyo mangambak boyo kinan ditabu sa'u